Thank you.
Sih tonton rahayu bukitan soto mantu kunjuk dumateng sang yaming para tamu soporo lenggah kakung sumawana putri kang satu huwe nantuing suko Basuki wata arsanipun poro punden poro bini sepuh sesepuh wilujeng sesepuh kasepuan wata ringkatan terman tandon pari selo giri wono giri kang satu pantes kawulo pundi-pundi wata arsanipun poro pangemban pangbating projo satrian negari kang binongko pantam pantoming poro kawulo dasing kang satu pantes kinormatan nuwun kawulo nuwun sateringipun kawula ngajeng kenatur suwadu tansah kawula dherekaken maneng kerpuji astawa talasan puji kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti ingkang purba ing dumati ingkang sampun kepareng paring pinten-pinten kanikmatan saengga katitik wonten ing kalodhangan siang kalenggan punika kula talasan panjenengan sami tasih kepareng kempal manunggal nyawiji wonten bale wismanipun Bapa Adi Suwarno Sarjana Kebidanan NS Rahayu Fitri AMK Dalah Bopo Solarno Ibu Sutarni Potring kaldangan siang kalanggan punika keparing sedio panjenipun Bopo Adi Suwarno Dalah Ibu Rahayu Fitri keparing hanatepi saperangane darmaning aspu marah Hage selamaken Kang Putra. Nuringi Bagus Bilva Alvaro. Ris sampun kalampan kanthi rahayu wilujeng. Awit pikantuk idi donga pangestu saking sangyaning para tamu kakung sang putri. Wonten ing kaldhangan siang kalenggan punika. Mugi anak angger Bilva Alvaro. Sasampunipun KS selamaken mugi tansah dadosa putra ingkang soleh migunani tumrap nusa bangsa tuwin agaminipun lan bekti marang tiyang sepahipun kekalih. Amin Allahumma amin. Sagunging para tamu sapa renggah kakung sang putri wonten ing kaldhangan siang kalenggan menika kepareng sedya pradhapa sowan para kadang-kadang pametri budaya Jawi. Keluarga ageng campur saring kes Arya Bima. Ingkang mijil saking laladan ngadi Raja Wonogiri ingkang senepuan kadang kula sepuh panjenipun Bapa Ade sarjana seni wonten ing kaldhangan siang kalenggan wis kepareng sowan marak ngabiyantara kepareng sedya atur sugata panglipur sawetawis lumantar tembang-tembang campursari saha gending-gending campursari ingkang badhe kagiyaraken wonten ing kaldhangan siang kalenggan punika ing wasana ugi sineng guyung lampahipun para kadang-kadang pametri budaya Jawi kadherekaken cemani audio sound system ingkang mijil saking laladan ngadi Raja Wonogiri ugi sineng guyung video syuting event multimedia gambare cemerlang tur regane ya ora larang sayaning para tamu mugi kasekesaken genjol lenggan kanthi syukur naning penggalih ugi wilujeng rapi pasugatan ingkang sampun katur dening para kadang-kadang pramuladi saha wilujeng midhangetaken kinaryosanipun para kadang-kadang campur sari ringkes Arya Bima ingkang misil saking laladan ngadi Raja Wonogiri sumangga nuwun. Prabane sayangan nguwong sasine bumi
song nang ba paning sang Sri Nara sesami marmata kawula tansah
swano Oh.
Oh!
Pangapunten. Nggih. Bapak Dr. Andes Sigit Pranto, Bapak Camat Sekelo Kiri. Menika Mas Harno lumantar kula nyuwun gungan, nyuwun dono swanten. Kangge ngewetipun bilih dinten menika Pak Camat rawuh wonten Tandon. Nun sewu Pak Camat paling boten kalih lagu. Ora apa-apa ya Mas serang lagu. Ora apa-apa to ya, kalih lagu. Nggih, monggo Pak Sigit Pranto kasmengaken. Nika Mas Pak Tomat nika. Monggo nyuwun gungan panjenenganipun Bapak Sigit Pranto kepareng jengkar saking sasana palingkan kairing to lumantar serepek Mataramat monggo. Tuduk. Oe o oe o a e wa a o o Setyo purbawa sesa kawula semanggaken gonjo dhumateng Bapak Camat Celo Kiri wekdal sasana sumangga nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Ingkang sepindah tartamtu nderek mangayu bagya, nderek atur pamuji dhumateng ingkang kagemeku gati wonten ing siang kalenggahan mugi putra ingkang kakitanaken, kaislamaken estu dados putra ingkang tansah bangun turut menapa ingkang dados dawuhipun tiang sepahipun
migunani trumap agami bangsa lan negarinipun. Amin. Ya apa ya ndah? Mosok yen dangdut Sotiaman Mas. Sotia, monggo. Siap. Ya, Cok. Nun sewu wonten kirangipun wong ne Mas Bambang nyimpang ngapunten ya Mas. Iye. Iki permintaane Pak Din. Sampun. Oh nggih.